Iki wong tuwa sapa? Kula bakul. Bakul apa? Kula sadyan minyak bulus. Kaliyan tangkur baya. Gunane apa? Menika saged ngatosaken babab ingkang ngempuk. Kula sadhe kalih para satriya-satriya ingkang betahaken tangkur baya. Minyak bulus menika sae sanget menawi kagem kekiyatan. Mlene nawa betahaken Raden, betahaken. Satu kali minum akan terasa khasiatnya. Tunggu 1 sampai 2 jam. Pasti akan terasa khasiatnya. Wah, edan. Wong nganggo blangkon iki sapa? Kula yoga. Yoga. Nggih. Arep ngopo? Ajeng nabuhna wong jeneng Wiyaga. Nang endi? Wonten Ratah Sedayu. Nggone kulon kok dadan ngetan. Anu ngampiri sinden. Jenengmu sapa? Kula Santosa. Arep ngampiri endi? Enten piyungan. Ngampiri kok adoh men. Angge semangat nyambut gawe niku nek iso ngampiri sinden kaya. Dipun cenges kopi nganten Sedayu nek wis lumayan. Terus nek rampung kuyon-kuyon baline endi? Nggih gumantung no. Anggere kula ceblek niku nesu nggih mung kula balekke ngomah. Nek kula ceblek niku meneng mawon lah niku pancen niat kula pancen kaya ngeten niku. Panjenengan sinten Raden?